brengkes urung mateng cocote jeber kena lombok. Disi pire iki, Chef? Disi sitok, Chef. Entekno godhong, Chef. Kok wis lur, wis mari ngene ayo beber kloso madang bareng-bareng ya. Oh, enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung bersama Chef Samsia. Makne dhewe rek. Lho iki dikancani Ija. Ceritane Banung iki lak katene brengkes endok. Ya wis balik maneh sing oleh teko Surabaya wingi kae lho. Lho, ndok-ndokan iwak. Lho kaya men ya. Lho, iki ki ndok manyung. Ndok manyung. Lho, nek sing ndok tengiri iku lembut-lembut. Iki ndok manyung. Engko arep tak brengkes karo iki ana iwak kutuk. Iki mangke ana iwak kutuk mekor dijendel iki lho. Nang yo menisan ngono ae, gak usah kesuwen, gak neko-neko. Dari dibrengkes babar pisan kaya ngono, Ja. Kaya ngono, Mbak. Enak ribet nang ala Alah, wis apa. Lah iki iki lakaran nang untal kok suwen. Nah, terus iki bumbu-bumbune rek. Bumbune ya wis biasa nek bumbu iwak iku wis ngono kae to. Ana brambang bawang, lombok cilik, lombok gede, tomat, ketumbar, kemiri, laos, jahe, titik, kunir wis ngono ae. Iku lho, nang kene iki gak trimo Chef Samsia tok karo Banung ora ngono. Nang mburi kae iki ana Mbahjo. Mbahjo iki bapakku golek kayu wong iki. Jarene tak golekno kayu. Ngono. Mbok mlete golek kayu ro nggone tak halan ro. Ngono jarene. Kok nang mburi lur wonge lur. Iki lho lur, angkate gelek kayu, angkate dimasak. Brengkes endok iki engko. Ndok sapa sing dibrengkes? Ya ndoke mara tuwa gak apa-apa. Sing penting ana brengkesane. Lah iki engko tak gawe njukuk godhong dhisik ngono kono. Ge ngete lah. Iya, iki gotek. Iya. Ini alas, gak nggo gotek ora iso. Gak ngono ta? Yo. Iya. Wes ja, iki rambutan ambek Simba. Aku tak gelek godhong. Pak, ayo gelek godhong tambah jengerang kono Lho, kelompok. lah iki diange apa Lho, iki? bediangan iki jarno mau tunggoe bareng kok. Kok Tambah mati? mriko dadi bediangan kok. Yo ayo gelek godhong. Iya. Nang dhuwur kono kae. Aku kira gaduk. Iya. Oh. Makane nggo gotek iki. Lah iya, iku lho Pak, nang kono kae lho Pak. Sing ndi? Dhuwur iku lho. Nah sampeyan iki manggae gothek iki kurang dawa, Pak. Nang ora sing Oh, dawa. koyo kurang sakti yo gothek mek Nang iki sing sakmono. dhisik sing dijukuk. Nah, iku lho sampeyan liwatkin. Aduh ya Allah Gusti Pangeran. Sing Lagi ndi yo? di iko ta? Iku lho Pak, iku Iya, ya. Oh, sing Nah, iki iku- ta Nur? Kok maju. Iya, iki ta. Engko sik. Lah, iku Wis ta? dhuwure maneh gak iso ah. Lah Sing dhuwur iki ta Nur? yo. Oh. Lho, lak ngono cah ngadeg kok yo. Lah. Wis, Wis iku ae, wis cukup. Wis cukup ta? Wis. Alah. Nah, ini dipepes ya Pak yo. Ya. Iki gak renyah. Lagi lerekno ndi iki? Yo engko dilarekno nggon dhuwur bayang kono kae kok. Iki gelen Iki iki. dhuwur gendeng iki gak yo sih Pak. Dur gak gererek sik ta? Yo gak, yang ngene iki dicantol ngene iki dhisik ta. Oh, iya. Kene iki lho Pak, lho. Wis ngene wis engko lak garing Walik yo. Diwalik ta? Walik. Apa nek diwalik barang? Yo malik ngene yo. Gosong. Jan, piye ta? Nah, kuwalik. Ngepe godhonge kok ruwel seru ati. Bener iku. Gak yo wis Aku kok. biyen guruke bapak yo ngono. Bapak Bu. Iya. Ya wis ayo saiki nang masak. Nah, iki lho, Mbak. Diiris sik, Mbak. Iya. Dadi kok ben gampang lek ngulek. Oke. Apa Mbak? Dirajang kita. Oh iya. Alah, wong Mas biasane gak ada ditugeli ngono kok iso kok oleh ngulek. Oh iya, Bagian iki. ngulek, bagian ngulek. Kuat, kok ora kuat piye? Ayo wis kono nang Iki ditambah iki. Ya engko nang kene iki tak jukukno. Heeh. Lha ngono kudu nang kene iki penduduke sing gak sana aku iki. Iya. Nah, ya. Kene tak uleke. Oke. Wis lur, aku gak kangelan ngulek lur. Wis diulekno karone Mbah lho. Ada dikeuya barang ah. Lho, gak lunyu yo. Bang putih kae. Udah lah. Ayo ngono. Nah kok yo kadek dadakan kok sakmene. Ya wis. Yo. Ya wis engko gampang kok. Lho yo kurang kok. Wis. Wis. Lho entah. Lho ngono kok tambah dibuak-buak ngono kepiye? Iki durung dipangan ambune segedepi koyo ngene iki. Sewedep kepiye kok? Ae iki tak lemekane. Cek ngompol. Bumbu larang. Ya ngene iki dulur gawe wak brengkesan gulek ngene aja salah. Ya mosok dipamah. Engko nang dikunyah ora doyan sing mangan.
dhewe kok sing punya kok. Lah iku. Botoke urung brengkes urung mateng cocote jeber kena lombok. Lah katene. Iya. Lur, godhong iki mau dikekreki, saiki karek dilapi, Lur. Ngene iki. Lho iya gurung dibiting kok. Alah gampang. Kok kene ya, Mbak? Iya, tak kira mbak pucukan iki lho. Pucukan apa? Pucukan pring. Iya. Mbok nanti timbangane ngono pucukan, ono kayu kok lho, langsung sundepno nae. Wis tambah, dorong. Lho kok kakean ta lombok abang. Lho ya cek ganteng kaya sing ulek. Kok ganteng kaya wong bengesan. Ya apik to, timbangane pucet. Wis Mbah aja akeh Mbah. Heeh. Enak sing nambahi sing ulek tangane bengkong. Lho, mang jarene sanggup. Lah kepiye ngono iku terusan? Kok ndaru malah tak kunyah jane. Wis Lur. Dirisi tomat kene ah. Ah, iki Nur tak gakno biting. Nggih Gembreng kenapa? kasih. Mbok dikek nambah pucukan temenan Lur. Kone kurang linggis. Mbok, iya. Ya, wis cukup ya. Wis cukup. Ala-ala Cak Jo iki wis alah linggis-linggis dadi biting. Iya. Ngono lho, ngene engko. Ngene lho enak Dicukleki kare ae. sitok-sitok dicukleki bareng kepiye kok tambah kangelan. Kon iki kepiye jajan kok tambah gebediangan mbok kira sapi tak kepiye kon iki. Ah, ndak ilah lu. Ya gak sedep kepiye ta, Mbak. Matane gak iso melek temenan. Kok tomat iku dirisi ngene lho, nek tomat akeh ku seger lho. Pedes asin kecut gurih ngono ki lho. Dadi niku enak. Wis Lur. Nah wis karek dijowo guru nang ngene bumbon ngene iki. Diisi pira iki? Chef. Ae. Diisi sitok, Chef. Entekno godhong, Chef. Kok separo ae. Ya loro lah ngono. Ngene iki lho. Awak mbek buntut. Kok gak tukaran mbek ndase. Kok awak-awak tok. Bumbune wake Lur. Seweger iki engko wedhus kok ya. Tak jo pintu nek kok nggih bumbon iki temenan. Ya Mbak, ceweki bareng Lur, ditapehi kok. Ini Lur, terus dibrengkes ngene iki Lur. Lho, dibothok ning ngene iki jenenge Lur ya. Wis ra brengkes-brengkesan. Kene Mbah, tak tutupne Mbah. Men gak kelar Mbah. Mbok, alah. Ngalang-alang Romeo dan Juliet. Wis nyundepno ngono ae lho Lur, nek ra iso kene Mbah, tak sundepno Mbah ngono. Lah alah jenenge gemati tenanan. Lah iki bumbune Lur, isih sisa sakmene akeh. Iki dadekno dilebokno ndoke iwake iki lho. Lur, iki enak Lur, ceplus-ceplus ngono Lur iki Lur. Wis cocok kakek ngomong, luwe iki yo masak dhisik. Kok mosok luwe di langsung iso mateng. Wis ngene lah enake Lur, wis dadi siji. Wis gak kakek rengkek. Lho. Oh, alah. Kakean, Nduk. Kakean tambah? Oh, karo jari chef kakean Lur. Wis. Weplok bumbu iki. Iku dadi akeh, Mak. Iya. Tuh. Ngono kae panjene kok. Lah iya. Kon tuku rasa ithik kok. Lah nek saiki iki penduduke sak jagat gak yo kurang kok. Tape diwalik. Ayo. Mana, Mak? Ya iya kok. Jakake banget. Yo. Wis. Iki kok dige ngodhok wedang Lur. Ngodhokno wedang bapakku iki lho. Lah kok aku tak buyang dhewe to. Wis ayo iki dilebokno aja. Nah, wis mup to. Lah iki sing ndok endi sing iwak sing ndi, Mak? Lho, nang kono iku ora ndodok apa ora gatekno. Sing ngene iki ndok sing diwalik tape. Sing iki gak kuwalik ngene iki iwak. Oh, lah. Wis mari kita ditutupi rapet. Sik, nak-nakno iki. Wis ngono ae sedeng. Wis rapat, Nduk. Kaya iki wis mateng lho, ambune sembrwedul temenan. Lah, ayo dibuka. Mantap kok, Mak. Mateng lur, wis mateng iki. Jelas iki sing endok iki. Iki Wis, tokno, Mak. Ya aja mepet nang ngono kobong iki. Kok mau pepetno nang kono? Karepmu dhewe ta? Mak, aku kesuwen lho, Mak. Oh, nang kok ndelewen-ndelewen ngono, Cah. Oh, iki mang ndoke mbludak. Iya, iki sing ndok. Yo.
Wis Lur, wis mari. Mari ngene ayo beber kloso madang bareng-bareng ya. Oh. Jos. Sedengane kok rada adem. Gak panas-panas kangelan dijempuk. Alhamdulillahirabbil alamin, Lur. Lho, akhire kelakon. Banong iku kepengin mangan nang kene iki lho. Ngrasakno semilire angin mbek ndelok banyu gedhe mimpla-mimpla kaya ngene iki lho. Jan wis ayo Mbak Kong. Lah iya. Mbak Jo, sego apa? Jagung. Sego jagung. Arep sak pira iki? Wis. Maneh? Wis. Wis ah. Wis. Lho nang kok mesak Ya wis sakmono wis tuwa, angger selili tenumpung wis wareg. Mbok, lah mang ki ora sak piring nak kei upongin ki ae. Wis sakmono ae cukup. Iki jangan apa? Jangan asem. Tak gade. Jangan asem. Jangan asem. aja aku Iki ngaku maceme kae. warna-warna lur, ana jangan sop, iki Pak B. Jangan asem, iki Mbak Lanang. Wis salah. Ini? Wis. Wis, yo iki iwake milih. Iwak sing ndok apa iwak kotok mang? Iwak ndok, iwak kotok gak apa-apa. Oh, iwak ndok iwak kotok gak apa-apa yo. Wis, iku Mbak Sam sak pira Mbak Sam? Sego jagung. Oh, sego jagung lah men yon. Oh. Sego jagung gak mene. Mbok nemang ruwake ajang lepek ae rasa nggo piring. Kok iki ambek jangan apa iki? Asem. Jangan asem. Iya. Mau kan wis sop. Iya, mau wis sop saiki jangan asem. Wis, dudoe. Titik. Kiwak apa iki? Melok iku? Melok Mbak. Melok Mbak, ya engko nek kurang buka maneh, Mbak. Ya. Oh. Aku sego putih ta sego Kok putih wae. sego putih. Aku gak melok sapa-sapa, sitok tak ajangi dhewe ya lho. Ah iki dulur, iki jam waktune mangan. Jam 1 waktu Indonesia bagian barat. Lah monggo nedong mriki sareng-sareng niki ulam brengkesan. Koto nggih enten brengkesan ndok. Tapi nggih ngapunten sampeyan brengkes ndok pun kelintu. Ngunduke bojone brengkes. Bentuke niku kados neker, mungkin yang neker sampe brengkes mboten mateng. Nah, Ya monggo niki. monggo lur, iki lur. Dulur. Iki banong lur. Lho, campur ngene iki sego jagung sego putih wis sembarang. Kaliren kok ya sing akeh. Jangan asem kecipir mbek kacang lur. Lho, ana kubise barang. Iki brengkes apa iki, Mang? Mas diwalik tambah iki, Mang. Iki sing walik tambah. Balik gak dibalik lek mateng padha bingung. Padha bingunge nah rupane padha lur, sik lur tak bukakno lur. Wah, tepak iki lur ndok lur. Mantap. Goceki nublek iki engko. Suwun ya, Mas. Suwun. Lho, mbok dhewe. Monggo lur, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan syukur lah. jangan gobes. Gobes kinter kali, bikin habis sama sekali lah. Oh, pinter pari aneh. Gobes kenter kali. Bikin habis. Sama sekali. Waduh. Bapakku biyen kuliah nanti ya. Lur iki delok ta. Penampakane ndok iwak iku kaya ngene lho. Bunder-bunder kaya ngene iki lho lur. Delok entah lur lho. Iki campur ambek sego kaya ngene iki diwul-wul ngene iki lur. Ndang dimplok suwegere. Ampun, Mak. Oh, enak. Enak sekali. Rasane ku kenyal-kenyal ketus-ketus campur apa ngono ya. Enak ya. Enak. Piye Mbak Jo? Seger, Mbak? Wah, seger megilan. Dulurku nek kepengin ngrasakno rene. Tahu manis. Oh, tak enteni. Tak enteni rene. Enak iki. Nang iwake kok gak dijukuk. Ya tak gawe tapi ora iso man golok iwak ya dhewe. Enak ya. Pol. Ora rugi kan gak jual judo. Mari. Hati dodo, sayur retok, dari kulupan. Ya Allah. Ini ki ngene kan jenengan kok ana iwak ndok-ndokan sak monake ki ndok ki sapa sing dijukuki ya. Ora mesti ada ndoke mertua. Sambung, Kong? Bangen mbok. Manrino, enak ora ukur pokoke. Tanpa ana ukurane, saking enake. Mangan iki ana maratuwa enggak gedenggur ora kena semaur. Saking enake. Bunder-bunder ngene lho. Kok bekel.
Seger kon. Alhamdulillah lur, wis warek kabeh. Wis seger temenan lur. Wis kudu mulih gawe mak yo. Wis no kene ndelok-ndelok. Awane enak awane. Iya, awane enak, Pak. Siler-siler ngono ki lho. Selamat ira nggo jolo, nggo Nah, nama nggo jolo pisan ambek pancing. Mbah, wis tambah ra Tambah mulih. rada mulih lur. Karuan. Lah iya. Ya wis ngono wae ya dulur ya. Wis cukup samene videone Banung. Matur suwun sing akeh wis selalu didelok videone Banung ya dulur. Donga dinonga wae tak dongane dulurku nang diwae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atep laine barek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.